aja rebutan hak cipta Mas. Mongko zaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga zaman dulu nek gawe lagu ben dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Meh sami Nggih. nyuwunipun menika caping gunung. Wah, sami yen ngoten sami menika. Ya Mbak Lisa ya Mbak, mumpung ketemu Mbak. Bari iki ketemu nese kapan. Matur nuwun Mbak Lisa wis dilantarke kula sak kanca sok Juni teng Bekasi. Matur nuwun. Sing wis maringi nomor ngene Pak Eko Bilo. Kasih nggih. Aku ora bojak rono, aku ping 3 aku Biasane ngejak awake awakmu. dhewe ya, Mas. Iki biasane niku sing ngejak kula. Genten jenengan mriku kula mboten dijak to Mas. Ambok ya ora Mboten kali niki to? Ora dijak to, Mas. Alah awakmu. Pak Eko Bilawon. Biasane piyayine nggih mirsani Lah wonten nggih niki. sedulur suruh kuben. Niku asli saking Laladan Ponorogo, Wah, Mas. mila saking menika. Niku Suruhan. mapane manggene teng Desa Pulung. Pulung. Kesugihan mriko. Oh. Beliau Pak Eko Bilowo manggenipun wonten ing Padepokan Suru Gubeng. Gubeng. Nggih, mbok menawi dalu menika mirsani live streaming, mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing barokah kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Tungane ndrindil ben sesuk. Aku yo mbek dijakne. Awakmu lho sing asese biyen aku geder saiki mbok tinggal. Reng, Mbak apa? Elisa ki apian lho karo Madangkara. Estu ta? Mene job iki bolak-balik. Neng kuwi Juni kuwi neng ngendi kuwi Bekasi. Tuan Pak Eko Bilowo. Oktober neng Purworejo kuwi ulang tahun DPRD Purworejo. Tak colke lho, aku ora mangkat aku. Wes dulur Madangkara tak wis mesti sesuk bakale kondang ning kono. Pak sakmene iki mesti alon-alon ki kebak aku yakin banget nek Pak Cahyo karo dulur Madangkara mesti penontonnya akeh Mas Gareng. Tonton tenanan wong Trayo nyambut gawe prigele kaya ngene lho. Selagine wis sing balu wae wis sarjana. Engko niku kena dienggo totonan to Mas. Pemimpin kabeh ana sing kepsek. Ana sing apa dosen, guru, kan pengarep pengajeng kabeh carane. Betul. Kowe barang pengajeng ra Mas? Alah aku elek-elek ngene ya SPD lho. Apa SPD? Sumpek perkara duit. Ayo padha wae. Nggih menika ngaturaken caping gunung buat Mbah Lurah yang masih hadir. Ya. Ugi Mbah Lurah sono keling. Nggih, Mbah Lurah winginane mriko cedak banget. Alhamdulillah namung dledek ngalor sithik. Ya. Lembean magetan Mas. Oh, nggih kalih anu Mas Alek. Nggih. Wah, nggih nika nggih anu somet kula nika. Nggih. Monggo pangkuripun Mbak, caping gunung jengglengke gitu. Oke, kowe kono. Sih kuat, yamene iki ya kuat jenggleng. Lah ya boko-boko ya wong tuwa ki ya sithik-sithik to. Ya. Coba padakne awakmu sik enom arepa 3 sasi pedhot, 2 sasi tambah neh, 3 taun pedhot, sesasi oleh neh iki sik kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Mboten tegese ambekan arang-arang niku lek menika niku kula pas donga. Oh iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa, angkuripun caping gunung. Saben bengi. Pambunutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Keling tasih lenggah nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jeblek. Sangoni terus ya. Nyawa Balura do Banteng, Balura Sporjo kabeh mesti lek jenggreng semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul. Nggih. Yang pertama to, kedua, ketiga, keempat mbuh engko. Ya delok. Saya kari kecret-kecret ya. Ora mungkin. Lisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora kok kecret-kecret yo wong gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Nggih. Yen memajang mong karo
jelek. Wah, penak. Nek kuwi nak rene. Mas Cahyo. Apa? Ketoke pengalamane kok wis berat. Apa pengarane? Ya kok jane jelek bareng penak wi. Iki antarane iki lho, menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha. Oh. Pikirane gareng sing reget kuwi. Iya. Oke Mas. Tetep penak. Peta ya. Iya. Coba nek rono Mas, ngono. Ngopo? Nek kene ta? Kene iki kene. Kene ta? Sinden kuwi lho, jengleng kuwi. Iki ta? Nah. Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Bakbu wis enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Iki tega aku jeneng kuwi. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gareng. Jajal iki winong dijengleng yo. Winong. Pindong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Kene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dewi Nong nggih. Namung kula mung saged mak curut. Ngendleng kok jerute ngawut ora. Nggih, lho suarane mak klotak ngoten kok. Bir kita. Sesere. Bir kita. Niat. Ora muni. Lah, Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Niat. alah. Mira. Pertama tok ra. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, Sang. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Nah, jodone. Mbak Tuti coba kaya apa, Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi. Ra apa-apa bukesi ra apa-apa. Kok dilupati ya Mas Estu ya. to. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillah taala. Izin. Saestu. Oh, iya. Engko ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyilih sak blukan. Ayo gur bluk kae. Ya Allah. Ampun Bu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih. Heh? Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo piyai putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mang tengen terus ganti. Kowe wedi mergo ro tangane. Lah jegleng karo merem. Merem. Ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Ya. Lutek. Kiwane Bukesi, ayo. Ya Allah. Luna mayanya Madam Nuwun Para. sewu Mas nggih. Apa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun idi pangestu dulur Kedung Banteng nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih. Ngapunten. Ya Allah. Iya. Oh. Lah ya kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa ae muni oleh Kan kuwi. munggah Mas ya. Kene. Sing samuni ya iki kok Luna Maya Boyo padha. aman. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada suda. Piye neh ora? Upang Nah. esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Kembang Hawaii. Alah, Hawaii. alah. Hawaii, Hawaii, Hawaii. Allah, Hawaii, Hawaii. Ya julen ae. Alah, alah. Wetan gunung. Tik lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep engko ini kan waktu kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua kita awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng?
Lah wong bokongku ki lho. Kok kowe kok ngono kuwi? Sah. Hah? Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing teken, Nduk. Ngapa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kek tutuk iki. Kuwi ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kuwi ora tutuk jenenge. Ya apa aku iso nuthuk ya ngono kuwi mah aku nek dipangdo terus. Kuwi ki lek kanggo tangan ke nuthuk, lek kanggo dengkul ki ora nuthuk jenenge. Nuthuke nganggo apa? Kuwi ki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wes neh apa piye? Yo neh, kembang yo Ti. Ayo. Kembang Hawaii wetan gunang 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 Malah kaya ledek kethek to, Mas. Piye perasaanmu piye? Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. Salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh. Aku ki karo awakmu ki ora rekoso ki ora. Ngapa? Terus klolore ki Ngapa? sapi Ngapa? kok. Ngapa? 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 Aku ki ora rekoso karo awakmu, Mas Aryan. Ngapa? Punya apa? Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Mas, iki Mas, Jawaban ngawi lho, iki ngawi lho, ngawi. Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Iki lho sindanmu kok akhir bengi kok mesti mekrok. Meleleh. Yo, Mbak Lisa ganti. Coba nenek sesuk ora ngono mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek canggih iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis ngaton. Wis kaya ngene kok wis Sabar, gedhe. sabar. Oke, baik. Ya Allah. Pecinta Samani musuh sinden Madangkarane teran jileput wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walalasan sewa sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira Kene pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo ayo. Ayo. Iki. Padha ae. Tutik. kandhani wis kuwi wae pangkat kono. Werene wae Mas rejane ndi kalau aku wae Mas. Mula lek ngarah aja dhuwur-dhuwur ngono ayo. Mas Cahyo. Nah, Aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? lah ngapa? Oh kok dolanane Caca iki kok dikek barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo. Mas, ora sak mbok cithel. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra nggawa ora masalah. Panas udan. Tarian Mbak Lisa. Ayo. Yayo. Tempe goreng Tempe goreng. dipangan karo madang. Iki obate keri. Iki ketoke kok Dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene pantune sak karepe ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang
Ya Allah. Iya. Lamune. Pisan kas. Iya. Tuti. Iya. Ya wis kuwi jodohmu. Rasa golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene. Rasa golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane? Oh iya. Tampa. Sing ikhlas nang rene. Aku ya sing kuwi arep napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung ya. Ning ya ora apa-apa. Ya, Dik. Ya. Latihan. Ya. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan. Udan panas udan panas udan haling Tutik metu setitik capek Wah. Terus, Dik. Caper lho karo Mas Garengan. Ayo, Dik. variasi Pak Yoyo variasi Ayo. Suara suling komandang suarane timun sigarane ayo masuk langganipun sapi gunung negarane ayo, Dik. Rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak. Syukur bisa gunung desa
kasih, terima kasih. Mbak Tuti saged pinarak. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Iki wah Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib pepeling, wajib. Lambayan Dian Munasirah. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Lambah-lambah. Tenang kok ya. Merah-merah duduk di tengah sing rada ijo-ijo duduk di ning pinggiran. Kala wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa? Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, tapi beda kata-kata. Nggih, akhirnya dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong tek-tek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Kaya kudune ki ya barang tek-tek dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi Nah, apik. saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu band dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Ya padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Pripun? Wong coy hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibune. Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin, ya rabbal alamin. Nggih. Ya, hak cipta monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jegek. Go. Priya bagus kang olah budaya Neno. sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. Bendera terus kayung ya selendang kuning kang saking ukir. Mbak Elisa, yuk. Itu dapat jatah aku ya. Bakal bagian. Swara kurang pramono ning wasis Yo Reng, raketang sithik Reng. Ayo. Angungkrung marang bendara. Awakmu? Kok titik men? Lah ya sapadha tok, Mas.
Mas, anggaran Mas ya. Sang Tia Kualik. Oh, kualik to. Nggih, kualik. Tia Sulestyo pijer ngincangake alis Bareng. Terus resno Yo Yan, angkatan dhisik. luweh becik patenana timbang pepisahan Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya. Inggih sembah nuwun. Saking wah ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman amin. Wah iya. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3.000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. Urip ana kutha Angkat, Bang. Mesti
Lisa saged istirahat sebentar. Nggih. Tetibeman sampun. Wah, jantenan penghibur. Digagerakne saya alon-alon bari ngono langsung gayeng. Nggih. Wong janjane ndalang niku sing angel dhewe nggen limbukan kali goro-goro, Mas. Terus. Mergo kudu ngedum piye grafike gen kepenak ngoten niku. Tur ya iso rata pamundhut. Minimal nggih sak layang niku satu lagu sampun saya margi kuatah sanget menika Sutresna Budaya ingkang kepareng kirim nawala wonten mriki. Nggih. Winong Birgita ya Nduk, katresnan sejati. Ha nggih. Iki biasane sing napa request niku kadang-kadang sinuman. Leres menika perwakilan saking panitia. Nggih, ugi kanca-kanca parkir, Mas. Nggih, Wis leres. ujung kidul ngantek ujung lor Cancut Taliwondo sampun napa niku ngrigenaken anggenipun parkir. Nggih, leres. Nggih. Mobil sepeda ora karuan kae. Semangat kagem pemuda Kedung Banteng mriki. Lah mila menika perekonomian saged berputar menawi enten wayang ngeten iki, nggih to. Sing dodolan ya do payu, sing duwe tenda sound system ya payu, senimane ya entuk rejeki. Kanca-kanca parkir modale mung dream karo Rafia nyatane ya dadi dhuwit. Amin ya robbal alamin. Pokoke ekonomine jalan kabeh. Ya Nduk cah loro. Monggo. Monggo dipun aturaken katresnan sejati. Monggo, yuk.
aja lungguh sik. Apa, Pak? Oh, Pak. Mulih kali Mbak Lisa. Sisan Mbak Dian, yo. Apa ini? Yo iki kusumaning ati. Diganti aja, Pak. Anu. Bukan. Itu pemundutan ya, Pak? Cinta mulia aja, Pak. Cinta mulia. Diganti? Ya. Saya tahu ki ora enak cinta mulia. Itu Adanya apa aja, Pak? Kapilut. Aduh. Ayo. Kusumaning ati. Kusumaning ati wi lho. Sama apa itu? Karo gadis manis Kalimantan. Nah, itu aja. Hah? Gak iso. Bukan yang anu, Pak. Apa? Nih, cinta mulia aja. Ngeyel loh ini. Ndak apa-apa Mas Cahyo. Kusumaning hati aja. Nggih. Oh, Mbak Tuti kusumaning hati. Apal, Tik? Oke. Tik, melek. Ayo. Oke kali Mbak Elisa kan. Ayo, Tik. Kuatan Iya. Tik. Ayo. Ayo, nggih. Ayo diaturake. Nggih. Niki sinden-sinden Madangkara iki wah sak menika perkembangannya luar biasa Mas Gareng. Nggih leres kok ya. Niku Mbak Birgita terus Mbak Winong, Mbak Tuti sakniki medal king Madangkara ngoten pas ngriki praene wah bintang tamu menyusul Mbak Elisa. Oh. Leres. Iki tamtune napa? Kusumaning ati napa? Tik, kusumane ati. Ayo, nggih. Kowe tengah lek ngono Tik, tengah. Ayo. Mbak Tutik tengah. Ayo, nggih. Pemandu. Pemandu PL. Pamundhut kok ya. Pemandu. Lan menika nggih wonten pamundhut ingkang dereng saged kula aturaken nyuwun pangaksami ingkang agung saka akehe. Nggih. Niki kula rut dados tunggal kusumaning ati. Nggih. Monggo dipun aturaken kanca-kanca. Ayo, dados.
Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Anak sing meh keri. Apa? Caksi iki ngersakake angenteni. Ayo. Sake adoh e. Ayo. Tur iki disusul nganti tekan kene Mbak Nadia iki ado-ado kok Blitar. Iya. Terus sing gawe iklan caksi kuwi ya Mbak Nadia kuwi angenteni langgang. Ya karyane Mbah Mantep. Ya diaturake terus. Ya. Sing dikersake ya kuwi Bu Kesi. Dasare ya Bu Kesi gara-gara urung nembang. Ya ya. Entuke akeh dhewe. Ha ya. Istriku, ayo istriku. Ayo. Jadi ya penggemar ning Ponorogo iki sik akeh. Iya. Malah dhisik Bu Kesi yen karo kowe jaman suwargi Mbah Anom yen Ponorogo sinden Kesi ngono kuwi. Ayo. Yo kinantinipun Bu Kesi ben komplit. Ayo bawa ya, Pak. Sanadyan hamung sedhela nambani kangening karyane Mbah Mantep Karang Pandan. Heeh. Monggo Bu Kesi sak langgamipun sing kepenak. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wayu janji tansah suwepen jroning kalbu
sembah nuwun Bu Kesi.